Pertama, dening Jeff X Bully. Eng taman, eng taman anakku, tawon lan kupu rebutan madu, kinjeng lan kombang rebutan kembang, angin esok ngerok kebun eng pucuking kudup, kekedering kinjeng lan kupu, ojo nganti mbok kinjuk, sawangen wae endahe ing taman, ing taman anakku, kupu lan kinjeng isih kapiyadreng, tawon lan kembang ngenam panandang, madu lan kembang ngudup esok, mega-mega putih kegojekan napak angin sore. Ojo mbok guyu dheweke sawangen ing biruning langit, kae papane kabeh langit, lan ing kana uga aku titip geguritan kang tak rakit.